Yo. Wis kuwi. Tenanan, Tes. Lah Bolah kuwi kok 5 cm terus mudhun. ajane kaya luwe piye lho iki. Kuline luwe kuline. Mudhun 20. Kuline luwe kuline. Wes jan Wah, HP-ne sapa iki? Iya kuwi engko resmu sak ngono kuwi. Tak lunake iki. Tak esmu ditokne ora to? Wong padha anu lho. Bakul es nang di bakul es meng. Tun, Roto. Roto pondasi ngarep ngisore slup kok ngarep kuwi. Heh? Oleh ngisore botol pas kae. Nah, kalau saya Apa iki? es. Es. Utang dengan Pak Tok rada ngeler to. Kurang nek liwat. Lah ya kuwi lah. Ene to. Santene lu. es ler. Ese njupuk dhewe iki. Sing urene nongkone nek. Sirene iwake enek ora? Ora nggae iwak. Itu. Jane kan nyapu to jane rewel dhewe kae. Tes lho. Apa? Menune soto lur. Ranti jangan bong ya. Sing enak. Iki iwak pitik iki. Tuh. Kowe nyawa, Bro. Ini dicek. Iki ya sego iki. Ya Allah. Napa iki lho aku. Kurang ngerti isuk mang. Sing tak nganu tak kira ajang kok bae nganu. Ada resek kok. Mang isuk mang. Aduh mbok brengkesan. Alhamdulillah. Mana le? Ya. Oh, ampura. Iki Segone sangat iki. Ampura. Yuh. Ora mama. Weh duduk soto lho, Des. Iyalah. Iya, kono. Iki pecah iki. Sambelnya pedes lur. Kowe jong mangan tempe akeh-akeh lho kowe. Samburat. Ah, Dorong kono. Bro. Kono anget iki. Opake iki lho, Pak. Lho, ae teh. Amit ora dipangan to, Opake iki. Sambel. Des, mana Des? Lawo. Ya dio. Sampai ngene ombo iki. Cuk. Karo kono lho. Besok daging. Heh. Cuk. Ora doyan. Lah aku iwak murat mangan kok. Ya dong. Wah, iki sing paling istimewa yo gitu. Iki. Kain telurmu. Iki kecampur. Bincang. Sambel kuwi lho. Ciri khas. Iwake, emang iwake. Gak mangan iwake. Oh, Iki banyu. mangan iwake, Mang. Hah? Mangan iwak? Ya. Sambel paling. Ora mangan iwak sih ya. Wah, lan kok titik dengarane, Mang. Kang, ngono nek kok titik sama bojone aku kono ra mangan. Ngono. Gelak awak mesti bengi mesti rasa luwe. Gampang lapor nih. Lek balik kok kene dindangi koncone.
Lah yang dindangi Jarni. Tak sak celuk enak. Nang kamar ya paling. Sopo? Patang dino ki mang ora kerja apa? Apa? Jarni. Ya, Bang. Ring. Anune apa jenenge wi tipes e paling kuat neh. Tipes ya. Heeh. Apa duwe tipes? Yo duwe Jarni. Kelek kadung kerja yo jam 3. Ora isuk, isuk jam 3 isuk ngono. Larang kerja. Heeh. Kome koncone to. Oleh Pak Cino kuwi. Ini duwe koncone, Pak Tris barang diwejarne kuwi mari. Ini rakan yang anak utang, cakar ini. Ini minta ke sana. Sapa ini? Wah, aku kan sama gede gelem ngikon iku aku jane pilih-pilih. Kalau lah iya. Kalau aku kan ngingung, lah piye urungan roros ngejok neh kok. Tahun terus. Iki wis ngedok neh paling. Di sik akeh rek anu. Tak nutur. Apa tur? Tur. Iki senengamu iki lho, senenge bapakmu iki. Tacekan jeng tur. Iki anu iki. Tempe. Ujung mlaku-mlaku urung. Ini isuk terno mlaku-mlaku ning dhuwur gini lho. Tunggu anu nenkar karo awakmu. Mbak Ikan putih itu lho. Ada kok kembar kono ya. lho, lah kene gelis lho munggah ping pindho ne. Iya, halus iki munggah lho. Ayo men duwe ngono. Lah ya gandeng. Mosok sak ngene dan karo wulan ngandung-ngandung. Alhamdulillah. Karo ganteni es-esmu ge. Andi. Kuwi lama kerja ya. Lah anu isik anu Mas di kayune ge. Sing cilik ge lah 4 meter paling ge. Wis rasane ngene kok morong. Asbes murah ya. Nah. Mengki murah mengki dulu. Inggris kok kok kale kabeh ora.